Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi ala ihsanih, wa syukru lahu ala taufiqihi wa amtinanih. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu ta'ziman li sya'nih, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu ad-da'i ila ridwanih. Sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa sallama tasliman katsiran. Amma ba'd, faya ayyuhal hadirun, usikum wa iyaya nafsi bittaqwallah, faqad fazal muttaqun. Wa qad qala rabbuna jalla jalaluhu fil kitabil azim, ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Allahumma 'allimna ma yanfa'na wanfa'na bima 'allamtana wa zidna 'ilma. Ngarsanipun para sepuh sepuh ingkang satu kinabekten, ngarsanipun ibu bapak sami jamaah iftar wonten ing sonten menika ingkang satu kinurmatan, sumrambah ngarsanipun para sederek anak kula sedaya ingkang kula tresnani rahimani wa rahimakumullah. Langkung rumiyin sumangga kita tansah ngunjukaken rasa syukur ngarsanipun Allah tabaraka wa taala. Awet nikmat peparinipun ingkang estu kathah sanget, saya nikmat lahiriah kadonyan wabil khusus nikmatul iman wal Islam. Kanthi nikmat menika kula panjenengan sami wonten ing sonten menika saged tindak dhateng masjid sak perlu ingkang menika insyaallah iftar bersama ingkang pungkasan wonten ing Ramadan warsa taun menika. Alhamdulillah. Salawat serta salam mugi tansah katutunan dhateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Tumedak karwa putra para sahabat, para tabi'in, lumeber dhateng kula panjenengan sami ingkang satu ndereki sunah-sunahipun lan ugi ngugemi syariatipun. Mugi-mugi amal kula panjenengan sami pinaringan welentu ganjaran saking Allah tabaraka wa taala. Amin Allahumma amin. Ibu bapak sami rahimani wa rahimakumullah. Menika sesambetanipun Pak Dukuh kirang panjang Pak Dukuh. Nek tambah panjang menika tambah gampil ngaosanipun kita. Ibu bapak sami rahimani wa rahimakumullah. Alhamdulillah wonten ing sonten dinten menika kula panjenengan sami sampun tumepak wonten ing dinten surya ingkang kaping 17. Ing ateges menika insyaallah kawan dinten malih bodho. Takbiran, salat Id, halal bihalal, amplopan mangiran. Niku nek kula riyen jaman kula alit. Ingkang kula angen-angen nek pun ajeng rampung Ramadan niku nggih namung bodhonipun. Niku kula, nek ibu bapak sami insyaallah mboten nggih Pak. Nggih. Lajeng menika angen-angen kula menika kadosipun kok kirang trep kalian padatanipun kaum muslimin. Amargi menapa? Amargi kaum muslimin menika tiang-tiang ingkang saleh rumiyin menika genipun sing diarep-arep menika senes bodhonipun. Ananging nggih estu Ramadan nipun. Pramila para ulama menika Mu'alla bin Fadl ngendikaken kanu yad'una Allah taala sittata asyhurin ayyablughum Ramadan. Rumiyin tiang-tiang ingkang soleh menika sami ndedonga dhateng Allah 6 wulan saderengipun Ramadan. Dasipun menika wulan Mulud menika sampun ndedonga. Supados menapa? Supados dipun panggihaken malih kalian wulan Ramadan. Supados saged menangi wulan Ramadan. Menika krentekipun para ulama rumiyin. Ing saengga benten kalian kula jenengan sami. Nek jenengan sing mboten nggih, nek kula kala wau sing diangen-angen Ramadan. Menika ampun ngantos kula panjenengan sami sak mangke lena lajeng hilang fokusipun kalian dinten-dinten Ramadan ingkang tasih tirah menika 3 dinten menika ampun ngantos lena. Amargi menika kula panjenengan mboten ngertos kautamanipun Ramadan, barokahipun Ramadan
ugi ing sak mangke Lailatul Qadaripun menika wonten ing dinten dalu ingkang kaping pinten menika mboten wonten ingkang mangertos. Pramila wonten ing salah satunggaling hadis sanesipun menika mboten bab Ramadan ananging bab dahar menika Rasulullah SAW paring dawuh pangandikan idza ahala ahadukum falyal'aq asabahu fa innahu la yadri fi ayyatihinnal barakah. Menawa sira kabeh padha mangan mongko padha dilatana jerit-rijimu sakwise mangan. Merga kabeh ora ngerti barokah panganan, barokah sego iku neng ngendi. Menika menawi dawuhipun Kanjeng Nabi lho Bu Senes kula lho nggih. Dos menawi Islam menika dahar menika kedas telas tenin. Telase menika telas busis ngoten nika. Mbok bilih kalian padatan kula panjenengan sami radi benten nggih Pak Bu. Menawi wonten hajatan kok nggenipun dahar kok ngantos busis nika wonten sing ngendika ngisi-sini mboten Pak Bu? Mboten nggih. Alhamdulillah. Nek dahar ten hajatan ngagem driji lajeng didilat-dilati ngoten. Kathah ingkang ngendika awon mboten Pak Bu? Ananging menika estu menika adab Islami ingkang mbok bilih menika mahjurah istilahipun menika sampun arang-arang dipun amalaken. Sumangga benjing sami kita amalaken isin ya ora apa-apa sithik. Nah menika babagan dahar. Barokahipun menika mboten ngertos. Lah langkung-langkung utaminipun ugi babagan siam menika kula panjenengan sami mboten ngertos barokahipun Lailatul Qadaripun pramila sumangga ing sakmangke ngantos dumugi takbiran menika kula jenengan sami fokus nggenipun Ramadan. Nggih trawehipun, nggih siamipun, nggih sakmangke iktikafipun. Ibu bapak sami rahimani wa rahimakumullah, wonten sonten menika pungkasanipun iftar menika katuran matur babagan urip iku urup. Urip iku urup menika bebasan Jawi ingkang cekak tur ngemu teges ingkang saestu inggil sanget. Umpami lampu ing sak nginggil kula panjenengan menika urip menika menawi sampun urip lajeng padhang. Menawi sampun padhang lajeng madangi. Nggih to? Madangi tiang-tiang ingkang betahaken. Dos urip lajeng padhang lajeng madangi. Ampun diwalik madangi padhang niku bahaya. Mengke kados ten leriku madangi padhang nggih to. Nggih ampun diwalik. Mengke sabibaripun buka pareng. Lah menika tegesipun menapa menika tegesipun kula panjenengan sami minangka tiyang muslim ingkang tasih gesang menika tansah kedah migunani tumraping liyan, migunani dhateng sak sanesipun. Menika tegesipun urip menika urup. Lah Ibu Bapak sami rahimani wa rahimakumullah, ing salajengipun irah-irahan materi urip iku urup menika estu jumbuh kalian momen utawi prastawa Ramadan menika. Amargi kawiwitan saking sepisan menika ibu-ibu sami nggih sampun saben dinten menika urut-urutan nggih Pak Bu mangsak-mangsak kagem takjilan. Menika ugi migunani dhateng lare-lare alit utaminipun ing sakmangke nggih ibu bapak sekedhap buka bersama. Ananging ingkang kathah menika lare-lare alit sinaosa takjilan menika nggih kathah-kathahe kathah ingkang boten siam nggih Bu. Ning menika insyaallah migunani sanget. Lare alit menika benjing menawi sampun ageng menika badhe emut mbiyen aku dek cilik iki mesti takjilan ning masjid mangane enak. Ya nek ngene iki aku isin wis gedhe terus ora poso. Menika ginanipun kula panjenengan sami masak saben dinten nyawisaken kagem iftar utawi takjilan. Ugi ing sakmangke bapak-bapak jaga warga menika ugi urup menika Pak Bu nggih. Lalu lintas menika menawi boten pun jagi menika ugi bahaya. Lare-lare alit menika sami
gitu nawi lewat sepeda lan sanesipun menika jan sok langsung mak tlunyur ngaten niku. Mangkaten ugi ibu-ibu ingkang sampun sami sepuh menika ya nek nyabrang mboten di abani menika ya sedeng pun radi bingung nggih Bu. Nggih, menika tegesipun uruk, tegesipun migunani dhateng sanesipun. Lajeng ing sakmangke sak sampunipun Ramadan menika wonten ing pungkasanipun Ramadan kados sak menika ugi urip iku urup menika jumbuh. Kalau wau sampun dipun ngendikaaken Pak Dukuh babagan santunan dhateng yatim piatu lan ugi duafa. Menika alhamdulillah pambiyantu ibu bapak sami insyaallah saged paring manfaat dhateng ingkang betahaken alhamdulillah. Ugi ing sakmangke insyaallah sekedap malih menika zakat fitri lan ugi zakat mal. Nek zakat fitri menika sing betahaken nalikanipun lebaran menika mboten gadah daharan wos makanan pokok menika alhamdulillah sampun saged disuplai. Lawuhe pripun Mas? Lawuhe nggih mengke ngagem zakat malih gitu. Zakat mal menika dipun bagikan saged ing sakmangke dipun damel tumbas lawuhipun. Nah menika cekap. Menika ateges menapa ingkang kita laksanakaken menika jumbuh kalian bebasan ingkang kita aturaken kala wau urip iku urup. Ugi ing sakmangke takbiran menika ugi ibu bapak menika sampun paring pambiyantu ingkang kathah sanget. Sing ibu-ibu ya mangsak-mangsak nuk. Takbiran niku nek mboten wonten nuk ya gembos nggih Pak Bu takbire. Lajeng bapak-bapak ugi ing sakmangke bapak-bapak jaga warga ugi njagi keamanan ketertiban lalu lintas lan sanesipun menika alhamdulillah. Ugi ing sakmangke mboten kliwatan nalikanipun Idul Fitri menika sami paring santunan ngamplopi menika tegesipun nggih. Menika budaya ingkang sae ugi sing diamplopi menika lare-lare sinaosa nggih namung gangsal ewu menika estu remen sanget Pak Bu. Ing saengga kanthi pangajap benjing nggih kados kala wau. Sesuk nek gedhe aku jan kelingan biyen nek bodho ki disangoni Mbah Kaum terus 5.000. Mula saiki tak dongake terus Mbah Kaum mugi-mugi panjang yuswane ana ing barokah yuswane amin. Menika donganipun lare-lare ingkang pinaringan amplop sinaosa namung sekedhik. Menika tegesipun urip menika urup. Ibu bapak sami rahimani wa rahimakumullah. Ugi ing sakmangke kula panjenengan sami makarya padatan harian menika insyaallah ugi urip iku urup migunani dhateng sanesipun. Sing tani nggih saged produksi wos menika saged dipun konsumsi sanesipun. Sing guru nggih sakmangke saged ngasta lare-lare paring pendidikan ingkang sae lan sanesipun menika menawi niatipun lillahi taala menika ganjaranipun ugi estu ageng sanget. Ibu bapak sami rahimani wa rahimakumullah. Ugi ing sakmampe bebasan urip iku urup menika jumbuh kalian nilai-nilai Islami. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam paring dawuh khairun nasi anfa'uhum linnas. Sak becik-becike menungsa yaiku kang iso paring manfaat marang menungsa liyane. Menika tegesipun menapa inggih sansaya kathah kula panjenengan sami menika caos manfaat dhateng sanesipun menika sansaya sae derajat kula panjenengan sami. Nek umpami lampu menika wonten sing 3 watt kelawan sing lampu 1.200 watt langkung manfaat sing pundi Pak Bu? Manfaat sing ageng sing 1.200. Nek 3 watt niku rumiyin nggih mbok bilih pengaji pas listrik masuk desa riyen nggih Bu. 3 watt niku jan pading nika. Ning nek sakmenika 3 watt niku nggih pepadang kamar mandi utawi WC mekaten. Ananging 1.200 watt menika insyaallah sampun saged kagem madangi masjid menika. Serambi menika saged alhamdulillah. Nah menika wonten tingkatan-tingkatanipun.
sansaya manfaat tiyang menika sansaya inggil derajatipun. Terus tiyang menika menawi namung saged manfaati keluarginipun piyambak menika ugi sae. Ananging langkung sae malih tiyang ingkang saged manfaati keluarganipun ugi sanesipun. Padane nek sripah nika tiang-tiang sing dipadosi rak nggih niku mawon to Pak Bu? Nggih. Nek sripah sing dipasoki wis goleki dukuhe dhisik pisanan. Sing nomor kalih endi kaume iki? Nah niku. Sing nomor 3 nggih mangke bapak-bapak sami kerja bakti. Lajeng ibu-ibu sami ugi gotong royong. Ugi saklajengipun endi iki sing ngacarani? Nggih to? Nggih. Endi iki sing sesambetan? Nggih. Endi iki sing ndongake? Ha ngoten niku migunani dhateng sanesipun. Menika tingkatanipun langkung sae timbang ingkang namung migunani dhateng keluarginipun piyambak. Ibu bapak sami rahimani wa rahimakumullah, ing saklajengipun urup dhateng sesami muslim menika ing sakmangke saged dipun ponthok dibagi kanthi kalih bagian. Ingkang sepisan menika tetulung perkawis akhirat. Menika biasanipun kula panjenengan sami kok kadose nek tetulung perkawis akhirat niku kok mboten diitung tetulung, mboten diitung ewang-ewang. Ananging menika malah langkung penting, langkung wigatos tinimbang sing tetulung perkawis kadonyan. Amargi akhirat menika nggih urusanipun urusan surga dan neraka. Pramila tiang-tiang ingkang sakmangke saged ngajari Al-Qur'an, ngajari salat, ngajari ngaos, saged mengingatkan kula panjenengan sami. Ha menika ugi dalam rangka tetulung. Urip iku urup. Ngurupi liyane babakan perkawis akhiratipun. Ha menika jumbuh kalian dawuh pangandikanipun Allah menika wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa wa la ta'awanu 'alal itsmi wal 'udwan. Padha tulung tinulunga babagan kabecikan lan ketakwaan lan aja sira padha tulung tinulung babagan kang ala. Ibu bapak sami rahimani wa rahimakumullah, lajeng ingkang kaping kalih urup madangi liyane menika tetulung perkawis kadonyan. Menika ingkang kita aturaken sak menika. Menika jumbuh ugi kalian dawuhipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man nafasa 'an mu'minin kurbatan min kurabid dunya nafasallahu anhu kurbatan min kurabi yaumil qiyamah. Sapa wae kang tetulung awit susahe salah sawijining mukmin ana ing perkara kadonyane, mongko Allah bakal paring pitulungan awit susahe ana ing dina kiamat sesuk. Ugi sakmangke wa man yassara 'ala mu'sirin yassarallahu 'alaihi fid dunya wal akhirah. Sapa wae kang ngenteng-enteng abote wong mukmin kang lagi kabotan, mongko Allah bakal ngentengake abote dheweke donya lan akhirate. Menika kautamenipun ingkang kasebataken Rasulullah sallallahu alaihi wasallam babagan tetulung dhateng sak sami-sami. Menika jumbuh kalian bebasan ingkang kita aturaken kala wau. Ibu bapak rahimani wa rahimakumullah, ugi sakmangke babagan tetulung dhateng sanesipun menika wonten salah satunggaling cerita saking salah satunggaling sahabat rumiyin nalikanipun hijrah saking Mekkah tumuju dhateng Madinah. Wonten salah satunggaling sahabat muhajirin. Muhajirin menika ateges ingkang hijrah saking Mekkah dan Madinah. Menika anna rajulan anna Nabiya sallallahu alaihi wasallam fa ba'atha ila nisaihi. Dados piyambakipun menika sowan dhateng ngarsanipun Rasulullah wonten Madinah. Lajeng nyuwun tulung amargi menika estu keluwen sanget mboten gadah menapa. Lajeng nyuwun daharan saking Kanjeng Nabi. Menika menawi tiyang muhajirin rumiyin menika jan estu hijrah menika mboten beto napa-napa Pak Bu saking Mekkah tumuju dhateng Madinah. Mongko jarakipun Mekkah saking Madinah menika udakawis 200 kilometer.
menawi diumpamekaken kalian mriki niku Jogja dumugi Bandung. Bandung senes kilen riku. Ning Bandung sing kilen riko niku kawan atus kilometer. Dumugi Bandung menika mboten sangu menapa-napa kejawi namung sekedhik. Sing barang-barang mewahipun, gadahanipun, kagunganipun wonten Mekah menika samipun tilar sedaya. Dos pomahan, kebon, dalem lan sanesipun menika pun tilar sedaya, mboten wonten kok sertifikat dibeto niku mboten wonten. Dosipun menika pengorbananipun tiang-tiang ingkang muhajirin nggih hijrah. Lajeng tiang muhajirin menika hijrah nyuwun dhateng Rasulullah pun paringi daharan. Lajeng Rasulullah dawuh kalian para garwanipun, ana sing duwe daharan ora kanggo wong muhajirin iki. Lajeng garwanipun Nabi menika sami matur, "Duh Kanjeng Nabi, kula mboten gadah kejawi namung toya." Terus menika Kanjeng Nabi menika ugi mboten kagungan daharan namung toya. Lajeng Kanjeng Nabi menika paring dawuh dhateng para sahabat ingkang Ansor. "He Ansor, ana ora sing iso tetulung marang sedulurmu iki sing muhajirin." Lajeng wonten salah satunggaling Ansor menika kula nggih Kanjeng Nabi. Kula purun pokokipun nanggel tiang muhajirin sederek menika kala wau. Nggih to? Wonten sederek Ansor setunggal niki wau. Ingkang mongko mboten ngertos ten dalem gadah kagungan daharan napa mboten. Ning sing penting wani riyin maju. Kula Kanjeng Nabi mekaten. Lajeng singkatipun cerita menika tiang kalih menika muhajirin lan Ansor menika kundur dhateng dalemipun tiang Ansor menika. Lajeng ingkang Ansor menika nimbali garwanipun, "Dik, duwe panganan ora?" Lajeng garwanipun matur, "Niki nggih wonten, Mas. Ning namung cekap nggih maem lare. Ibaratipun sego tempe ming cukup nggo bocah-bocah mekaten." Lajeng garwanipun ingkang kakung menika lajeng ngendika, "Wis rapopo, kabeh ditokke, dicaoske sedulure wae dhewe sing muhajirin iki mau." Ibu-ibu menawi gadah garwa lajeng kerawuhan tiang asing, lajeng piyambakipun menika menapa lapar mekaten nyuwun daharan. Lajeng ingkang kakung menika kasinggihan, "Nari kula panjenengan sami kok gadahanipun namung kagunganipun namung nasi tempe niku mongko nggih lare-lare senesipun mboten wonten." Menika ibu-ibu purun mboten nyaosaken, "Pak Bu, kadosipun kok awrat ya Bu, mung duwe sego sithik tempe wae dinehke wong liya, kuwi wae dhewe durung tepung, durung kenal." Niku awrat sanget menawi dhateng ibu-ibu. Aminah menika bentenipun generasi sahabiah kelawan kula panjenengan sami. Sahabiah menika nggenipun nurut dhateng swaminipun menika estu-estu. Menawi pun dawuhi mesti samina wa atokna. Mbok nek ibu-ibu mriki ya nek didhawuhi ngoten niku ya awrat nggih Bu. Walah ming di sapa sakmene dadak dineh-nehke. Mane-mane mekaten. Lah menika cekakipun cerita menika lajeng dipun cawisaken sedaya. Lajeng suami istri Ansor menika sakmangke wonten lebet menika etok-etok dahar Pak Bu. Etok-etok dahar menika ya ben maklutak-klutik ben ketinggal sampun dahar. Ing pramila ingkang muhajirin menika wah ya sing di omah wis mangan. Bocah-bocah ya wis do turu, nek ngono aku tak mangan. Ngoten niku. Pramila kasinggihan dawuh menika dumugi enjing sahabat ingkang Ansor menika suami istri lan putra-putranipun menika tilem sare kanthi kondisi ingkang keluwen kelaparan mekaten. Lajeng sowan ngarsanipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Duh Kanjeng Nabi, wau dalu sampun kaleksanan, sampun kasinggihan dawuh. Sederek muhajirin kala wau dalu sampun tuwuh, sampun dahar. Sakmenika sampun rampung." Lajeng Kanjeng Nabi paring dawuh pangandikan menika
bengi iki Gusti Allah guyu lan uga gumun marang apa kang wis kowe wong loro lakoni. Des menika Gusti Allah estu remen sanget awit menapa ingkang sampun dipun lampahi sederek ansor kala wau. Etok-etok wis mangan, etok-etok turu angler. Ingkang mongko menika dereng tesih keluwen. Pramila menika Allah menika kagungan sifat guyu lan ugi kagungan sifat takjub. Wonten ing hadis sanes Allah menika ugi kagungan sifat menapa Pak Bu? Nggadahi utawi kagungan asta, ugi kagungan wajah menika sedaya sifatipun Allah. Kados pundi astanipun, kados pundi wajahipun, kados pundi caranipun Gusti Allah menika guyu, caranipun Gusti Allah menika takjub, menika wallahu a'lam. Kula panjenengan sami boten mangertos ananging ingkang baku kula panjenengan sami kedah ngimami. Menika gambaranipun tiyang ingkang migunani dhateng sanesipun menika pun contohaken kalian sahabat Ansor kala wau. Ing saengga menika Allah numurunaken ayat wa yusiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasah wa may yuqashuha nafsihi fa ulaika humul muflihun. Lan wong-wong kang utamekake muhajirin ing ngatasé dheweke dhewe mongko dheweke iku merlokake, mongko wong iku dijaga saka rasa kikire. Wong iku klebu wong-wong kang padha bejo. Menika janjinipun Allah wonten ing surat Al-Ahzab. Ibu bapak rahimani wa rahimakumullah, mugi kanthi menika kita nggadahi kagungan pangajap. Mugi kula panjenengan sami pinaringan gesang ingkang manfaati dhateng tiyang sanesipun, ing saengga kula panjenengan sami saged merealisasikan bebasan ingkang kala wau kita aturaken urip iku urip, ugi sakmangke merealisasikan dawuhipun Allah saha Rasulipun sallallahu alaihi wasallam babagan tulung tinulung. Mbok bilih kita cekapaken lan ugi sumangga kita pungkasi atur pengaosan wonten ing sonten menika kanthi doa sinenengan kula ingkang ndedonga ibu bapak sami ingkang ndedonga menika nyuwun pangapunten. Insyaallah ing sakmangke kita suwunaken dhateng Pak Kaum. Semoga ing sakmangke ndedonga saking Pak Kaum. Pengaosan menika kula cekapaken rumiyin. Kita cekapaken billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.